Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rahmatullahi wabarakatuh. Aja langsung ditutup dereng angsal sangu kok. Waalaikumsalam. Paring asma sinten, Bu? Amin. Amin. Oh, Bu Amin. Okay. Masyaallah. Daleme pundi? Popo. Popo pundi? Popo mriku. Blingi. Popo oh, blingi tak kira popo telung agung. Enggak ada kaget ae. Bu Amin mriki kalih sinten? Kalih Mbah Kung. Bojone? Nggih. Wah, umur pinten? 80 gangsal. Masyaallah. Mugi-mugi sehat panjang umur Mbah Amin. Amin, nggih. Jenengan nek jenengan umure pinten? 73. Wah, pasangan serasi dunia akhirat. Gila bahagia. Bu Amin, dalam niki hadir ngeten iki pertama kali atau sudah keberapa kali? Tasik niki wau, Gus. Kula pengen semeret benengan gene tebih mboten nanten sing ngeterne. Dosen niki wae celak kula. Lah kok semeret Gus Ikdam keng pundi? Saking YouTube. Boy. Eh? 75 tahun duwe YouTube gak bahaya ta, eh? Sip, sip, ampun, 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 Bos. Nggih. Nggih, ngapunten. Niki mengke kula paringi niki nek krana njenengan duwe YouTube swara kula teng griya kersane banter. Son kok purnama sel. Nggih. Sak desa krungu mengke. Nggih. Nggih ta? Nggih. Nggih, Bu Amin. Berarti niki pertama nggih kumpul-kumpul ngeten niki. Tasik niki wau. Alhamdulillah raose pripun ngoten niki. Kula suweneng. Bunga. Merep njenengan seneng nggih ayam. Ayam nggih. Ayam. Angsal pitutur ingkang sae. Masyaallah. Putrane pinten? Kalih, Mas. Loh. Nyapa? Ya mah romantis to, aku celuk Mas. Nggih, Dek Amin. Budrak aku. Urip, urip kok senenge koyo ngeten, Bib. Ya Allah, matur suwun, Bib, niki wau. Wah. Wah. Masyaallah dari Hilga Elektro, jenengan gadah kompor gas? Gadah. Tasik sae? Nggih, pun setahun asale tumbas. Pun setahun. Pun niku mengke diwehne anake mawon jenengan tak kei anyar. Nggih. Hilga Elektro sing maringi tuan rumah niki. Matur nembang nuwun. Dadi entuk kompor, krana kula wau wis janji duwite rata to, duwite 1 juta. Nggih, matur mbah nuwun, Gus. Nah, jenengan pendetne, Nak. Wah, Nak, Nak, eh garangan. Nak dipendetne, Nak. Mas. Anak-anak, anak-anak. Nah, duwike 1 juta, kula wau wis kadung sanjang to nek YouTube-an gen penak niki son, Kang. Purnama sel. Matur nembah suwun sanget. Kalih niku kompor. Biasane masak napa to, Bu? Niki wau kulit melinjo. Weh. Cocok. Lho Gus Ikdam mbok dikabari. Kalih Habib Ja'far siap mangkat. Lah tebih. OTW tenan niki. Nggih. Wis tenan. Nggih. Sak hadir-hadire kula beto mriko niki JMC. Kula matur mbah nuwun sanget Gus Ikdam kalih Habib Ja'far. Kalih nggih, kalih usahane elektronik mugi-mugi lancar. Amin. Poh iki lho ikhlas tenan iki dungane ikhlas tenan, Pak. Sedaya sehat kula kalih jenengan sak rombongan nggih. Amin.